luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendangi lek ra profesional. Sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo, pertanyaane. Nggih, nggih. Sampeyan lek duwe bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngene. Nek yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to, ayo. Bisa ngrusake terot kuwi. Ayo. Oke, sampun iki pangurutane pun diaturi. Nggih. Luar biasa. Nggih. Kowe lek sering ketemu mesti ya apal. Ya. Iya. Sini sing ngendang niku. Mas. Sinten? Pak No. Cakno kulit magetan. Ayo. Matur nuwun Pak No. Nggih. Wah, aku sih wis timbilen kowe. Lho jeneng ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Cak No. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cak No? Cak No. Sapa jeneng sinten asmane? Cak Noval. Oh, Cak Noval, Cak No. Ayo. Oh iya iya iya. Suwun lho No. Tak dongane bojomu ayu No. Meneng ana. Engko tak tukokne rokok No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok No. Sampeyan dongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakno oleh bojo ayu No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh alah No, ora sida No. Nono ki mbako apa to nono? Nah, mbakomu apa to No? Tak tukokne No. Wis No, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo prawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayai to? Kok kira lanang No? Kepara nyato. Wah, luar biasa ini memang sarjana seni pilihan. Ya, Oke. matur nuwun Mas No. Nah. Suwun Mas No. Iya. Ayo oke. Elak temenanan iki. Terus kompak arang-arang petuk parantene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. Lah kula jane jenengane kok jane kula niku wau jane pun mboten pengen joget to. Lah terus? Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu, apa iki jenenge magnet. Malih melorot kok tak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi malah aku cilap ae. Engko tak tukokne rokok no. Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan kok luar biasa, kula seneng tenan kali kendangan niku. Iya. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok, hebat. Jenengan lek sok tanggapan endi mangja lek pas kula prei. Nggih to? Nggih. Ben iso kompak biasa lah cak percil nek ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri. Lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih, siap. Piye jajal ngono kuwi. Ning ngeten Budhe Nyami. Lintang Asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita mboten jumeneng nggih. Sakmenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Ha iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoke arep kok kapakne manut. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih kaya Cina. Yo kan disapa kan Mbak Lucy iki kon munggah percaya. Pundi piyayine? Monggo Mas Sulomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan ayo kan dijupuk kan kuwi ditarik kok rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Lah, alah koyo benek tek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Ya ta, Nduk. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Iki to, Nduk, wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priyo bagus malih gula. Ampun ngenyek niki nuwun sewu. Sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama.
Masya Allah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ale. Nggih. Oh, teater konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Masya Allah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Ah iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh. Rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer tah loro. Sing ketok ora awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Nah, siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Suklono Sulomo. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Utu. Apa? Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh sama lek Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Bis kapula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak mengi. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mengi. Tak kandhani Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken ya to. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak kok. Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah apa? Mosok. Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba Niken. Oh, coba. Ejale. Iya. Mas Ral Diden. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya, iya. Sekso Pak, sekso Pak. Sekso Pak. Kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas Diasto. Oh, coba itu menengan. Kok obah. Nah, dibojo, gagah, wong lanang gagah, cedak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus nah, dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Gedhe tapi ra apa-apa Le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Nah, nggih kok. Wah, Iya. Mas yo Diden ya. nganti. Lho, ayo bawa pi. Nah, Sik kok kae sik. Dirayu. Ayo Mas Udin. Dirayu. Mesake pengen tampil ya serumpate. Ayo. walah. Kadung dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. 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 Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ya Mas. Ya, luar biasa iki. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono, ojo usrek enak. Linteng sikilmu. Wis entek sabare kita Wong ilusi. lanang iki si gagah lho, kok sanding Ya, si banter sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Cekel kowe, tak cekel. Ndang nyanyi. Kok usrek. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh gak aku mau gandrung wong wedok kaya ngemis. Ini piye lho. Dicekel astane. Lah kaya yo ngene kaya paring-paring ae. Iso. Ayo. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula Pak. Halo, Ora Jawati. apa-apa, Ora, ini iya. di atas panggung ya Mas ya. Siap. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis ora bojomu wis turu.
Iya, Gua iya, mas. iya. Nyun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa Saya perang. Mbak Niken. Nggih, Mas. Ya kalek tanganmu ki kok. Maaf, permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek semerem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. ngrungi banyu segara rasaku ora bakal serna senadyan nyoba jahat Rangkulan, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Terus kan, dirangkul kan. Dirangkul sing kenceng, banting Keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Nggih, Ayo. malah drrrr. Kedr iki ngapa lho, Mas? Gondrong yang Ayo, ayo. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo.